Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itu pemberian siapa mata ini? Pemberian Allah Subhanahu wa taala dibai cungur, alhamdulillah ambekan bisa mancing metu. Gusti Allah pas gawe cungur bolongan emang sor pisan. Maksudnya jangan ya wayang cungur bolongan era tendengak. Anak gerige setitik baku diturubi kita. Pun mana udan gede kari menengah bae emang sama mancing emang cungur. Otomatis hebat gaweane Gusti Allah kuwa. Iya. Hai yakin mau wis dibai cungur ambekan mancing metu. Boro-boro muji syukur ning Gusti Allah. Boro-boro terima kasih karo Gusti Allah. Malah protes ning Gusti Allah. Kongkon syukuran malah ngotot. Syukur-syukur apane? Gusti Allah iki beli adil. Beli adil lebantine ya wong-wong dibai cungur hari wong mebakus bangir gede kaya kita ming slep. Tu mau dibai cungur Gusti Allah ku pengsek. Masa wong pengsek kudu bersyukur? Uang pengsek, alhamdulillah, alhamdulillah. Kenapa? Karena uang sing cungure pengsek ambekane irit. Wah. Metune setitik-setitik nges. Nges. Beda karo uang sing cungure bangir. Gede, ibarat senal pot racing, wah. Metune ki santer, mas. Mas. Makanya wong sing cungure pengsek rata-ratane umure dawa. Kenapa ambekane? Meneng kanggo ngeneng-ngeneng sing pengsek sedikit gini. Supaya apa? Sekecil apapun nikmat dari Allah Subhanahu wa taala wajib kita syukuri, alhamdulillah. Priwen cara mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala? Aki akan zikir, aki akan nyebut dening Allah Subhanahu wa taala, lakonana perintahe Gusti Allah. Itu wujud rasa syukur kula lan panjenengan sami. Dan nalikane kula lan panjenengan sami melaksanakan apa yang Allah perintahkan, yo ternyata balik maning kanggo awake dhewe. Jadi sadar. Nyadarakan siapa? Nyadarakan awake kula lan panjenengan sami lan keluarga kula lan panjenengan sami. Makanya ketika ngajak, ketika dakwah, aja paduan baik. Ayo kita rangkul tanpa memukul. Ayo kita mengajak tanpa mengejek. Kayak dakwah wong zaman bengen. Dadi ini Islam tersebar seluruh Indonesia. 183 juta lebih penduduk Indonesia beragama Islam. Kenapa? Karena penyebaran yang begitu santun dan hebat. Wong tua bengen ngajarakan beli tanggung-tanggung. Wak nguruki anak butuhnya kindang. Bahkan nyebarakan Islam modelnya mekenen. Bahkan sore Jumat dielingakan nak. Anak suguhan apa turut diwaca bismillahirrahmanirrahim sing sepiring ngaturi wong sejuran yang umah sejaban yang umah sepiring maning ngaturi wong sejuran yang karang sejaban yang karang sepiring maning ngaturi sedulur papat kelima pancer dina pitu rolas wulan bindon takran yang tahun lima kang jejemi mbok batin bapak. Maksudnya apa jangkang? Itulah cara dakwah wong tua zaman bengen. Bukan hanya sekedar ngongkon tapi anak sepiringnya sepiring ngaturi wong sejuran yang umah sejaban yang umah serok sapa-sapa ngumai sampeyan iki ya kita istri kita anake kita putune kita mantune. Nah bakal ngongkon aja ngongkone bae kudu ana sepiringe nyenang sangune mung tajuk ya bocah bagus bayi awan senang madrasah 10.000 nang madrasah ma. Arane sepiring lah ngomong anak putu maghrib ngaji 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 anak putu ngongkon bubar dewe kendengak nonton TV. Maka wong zaman pengen sepiring ngaturi wong sejorone ngumah sejabane ngumah. Kok bakal wis bisa ngatur wong sejorone ngumah sejabane ngumah nanjak ngaturi maning wong sejorone karang sejabane karang sapa tangga batur sedulur. Aja ngajake bae wak jejelane diki. Pak sarung. Ngapa sarungku? Kok kembul mekena wak. Oh ya wis mene ya ora. Esuk-esuk sarapan dereng wak dereng ayo sarapan karo kula. Sarapan bareng bayari geledak wak udu di tibak tamawon jag ngo sampean kok kita ne panen wak bareng-bareng nyicipi beras anyar wak kita ntes panen ya kok duit-duit wak bareng-bareng nyicipi rezeki kulan ntes oleh duit hajar setahun besrok mekenen kok bakal bisa oleh setahun tuh aja kan ayo gawak batur anak kita mong masjid srok bisa ngomong-ngomong beli wak kok lu beli ngomong-ngomong wak layak aku nilat dawis kakin ganjel wak. Sekian dakwah Islam model kayak kenen masih ana beliau. Subhanallah Pak Bu, sakane gampang-gampang angel wong ngaran dakwah. Pokoke dakwahnya ayo salat, bocah cilik ke bisa.
iki lebakin ki sing angel mancing wong kira-kira kegawa wis ana ning jero kira-kira aja metu. Nah bakal ngurusi wong tua kak gampang tersinggung ya kawa. Beli kenang ngomong salah setitik golang imami ninggurine wong beli bisa bakang waca tahiyat ku beli ato-ato atahiyatul atahiyatul itu bisa nekun sih mending lon-lonan anteng atahiyatul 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 kita sing imami kira ada bingung akhirnya berangkat wai bakal atahiyatul kusuna janteng anteng iku dinamani ngeku beli teka wa. Beli teka mendi sunya takon hei apa aja kang wakidin sun mendi ya mungkas jadi kau ngomong ngomong apa sih karena takyatul kaji lah yang kuno sun iya jadi beli mangkat mangkat ki iya ya esok ke cek beras 10 kilo assalamualaikum salam eh pripun aja kang ah bukat kita masun lagi lara wak jika kusun ora jokang sehat jo alhamdulillah priwen iya iki sun tiwas gawa beras kita kisun gini bokat ikannya lagi lara ya kun mawa wis waras ma alhamdulillah emang masa ya beras kudu tiga wali cek bengo sampean gini ma beras ma waras waras yung beyak ulama sun bokat lara iku nang serong dina sampean beli mong tajuk-tajuk dati mene tak tiliki ku bokat lara ora jokang alhamdulillah ya si beli mong tajuk yang mau anu jokang kita neko beli ngomong kan mungkas nang atahiyatul beli anu jokang kita nak repot anu oh ya wis kun bukatan dikane repot ya wis ora apa-apa mung bakar repote mari ya mangkat wani ya iya jokang iya sote nang 10 kilo sira kene ya kena ya adate wa ngurusi masyarakat ngurusi umat ya kudu kaya kaya kene pun mengurusi umat boro-boro merojol singkan malah ngukuti loke aja sampai kaya koner ketika kita berjuang bondo bahu pikir lek perlu sak nyawane pisan ya hartane ya bendane ya tenagane bila perlu nyawa yang akan menjadi taruhan untuk apa untuk memajukan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala konon sing aran dakwah srok bak wong sering dijejeli nurut apa nah kane wong bengin sering ngomong nang sing aran rajek mangkok luwi kuat ketimbang rajek tembok pengen beli ngerti-ngerti wah kita apa maksudnya wong tua mau konon tembok oh ternyata bener umat sing diracuk tembok dhuwur di gerbang kunci jelek paling masih bisa tekan beli masih garong masih wani marek beli masih kenapa rajeke rajek tembok serok rajeke mangkok maksudnya jekang tokna kompor gas eding jaba taro kopine gulane te udude jabure ake wong tekane beli pak ake esok rame beli rame awan rame bengi rame padlikur jam umakun rame baik maling wani marak beli pak garong wani teka beli pak jadi kuat nanti rajek mangkok karo rajek tembok kuat rajek mangkok sekian umayah kita dirajek tembok dan dirajek mangkok dirajek tembok tutup kenapa ayo serak rajek mangkok kuat ngingu bebek rongatus dirajek aja pring wa. Tembok sing rapat ditutup tangga ki masih ngomong anak kandang pun mampu pakai sukita ke iya ya iya saat tangga situ ya apa maning kita bakang ini sing anak terus sekpai mampu kejek ini kenapa rajek ya rajek tembok serok rajek mangkok maksudnya aja kang dua bebek rongatus mendoke satu seket sing satu didol sing seket dibagi tangga mumpung dina maning dibagi maning dina maning dibagi maning enggal dina bagin dok mampu beli wa dora dan sumpel karun dok jumureko tadi ungkapan wong tua kulalan panjenengan sebetulnya bukan kesalahan kadang-kadang kita ini beli bisa memahami maka belajar dari sejarah uripe kulalan panjenengan sami untuk apa? Untuk bisa mengikuti tingkah lakune kanjeng Nabi kenapa apa yang Allah perintahkan datang kula lan panjenengan sami semata-mata karena kasih sayang Allah terhadap manusia serok kurang sepirane maning Gusti Allah ya diciptakan lengkap sampai menciptakan manusia sebagai makhluk yang paling bagus laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim manusia diciptakan jadi makhluk yang paling bagus
taro makhluk ke Gusti Allah sejene masih bagus menusa sok buka tuling antel jejer karo wedus bagus endi. Ah iya belikin kiwa kan membuktikan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, aku sudah ciptakan manusia dalam pembagus-bagus ciptaan. Sok jejer karo makhluk sejene menusa bagus endi, wong karo wedus bagus wong, karo jaran bagus wong, karo kebo bagus wong, sampai sok bokat taking blingan tele gula tanah wong sing paling blesak uli jejer karo ketek sing paling ganteng bagus nanti sirok tetap masih bagus manusia diciptakan kang paling bagus ya. Ayo kurang sepirane maning tapi dakate semono nalikane manusane beli nurut ning aturane Allah Subhanahu wa taala, Allah juga tidak segan-segan untuk menyerumuskan manusia ke tempat yang paling hina sekalipun. Summaradadnahu asfala safilin, camplungaken ning tempat kang paling hina. Kapan? Nalikane beli nurut perintahe Gusti Allah. Ya kapan jek kagian nalikane duwe kuping ora ilok rerungon karo kupinge ning perkara kebagusan. Duwe mata ora ilok dedeleng karo mata ning perkara keimanan. Duwe ati tapi laka bawa rasane. Kuping kin kiari ngrongokaken sing ora-ora masa wengi-wengi kuat. Tapi kuping ngrongokaken pengajian wong maca Quran pating krengap kaya. Angel golongan kuping-kuping dalban. Ih kuping ku si anak kuping bener, anak kuping beli bener ya jelas wak. Sengaran kuping beda-beda. Dalam kehidupan nyata saja jelas beda, anak kuping sugi, anak kuping larat. Kenyataan kiba. Yah ngaco, masa anak kuping sugi sok telengen. Baka kuping dasar kuping sugi, tinggoni apa bega pantes. Pai berlian lo bagus. Ganti emas angger bagus. Ya, dinggoni perak masih bagus, sampai tekan dinggoni anting mainan masih tetap bagus. Memang dasarnya kuping-kuping sugi. Sekalipun wonge melarat. Tapi senajana wonge sugi, bakal dasarnya kuping larat. Larat wah, dan dinggoni berlian gatel. Dinggoni emas borok orengan. Dinggoni anting mainan ya nemen pisan. Jadi seumur umur kupingkun ku kena tenggo tugelan sapu ada bayaka. Ini memang dasarnya kuping-kuping larat. Jadi bahkan dua kuping orang ilok rerungon karo ning perkara kebagusan, bahkan dalam sing ora ngrongokaken sing ora-ora mau pada kuat sewengi-wengi, bahkan yang pengajian kata paling sergot pating krengap gini ya. Dua mata tapi orang ilok dedeleng karo mata ning perkara imanan, mata kian kiarin deleng klambi model anyar makaton, mata kian narin geleng mobil mbo bagus mah katon, mata kian geleng uma anyar mah katon, tapi mata kian geleng fakir miskin beli kuat mangan ya beli katon, geleng yatim piatu pada jejeritan pengen belanja ya beli katon, duwe ati tapi laka bawa rasane beli ngerasa kakan beli nake sedulur, beli ngerasa kakan beli nake tangga batur. Apa dawe Allah Subhanahu wa taala menusa kang kaya kenen dudu menusa tapi satuan dari Gusti Allah. Ih galak suwe-suwe mah galak wak wis bengi mah. Maksudnya apa ya kang? Dah bakal menusa beli nurut aturane Allah Subhanahu wa taala bakal diarani satuan. Ning siapa ya kang? Wis rek bae titenana. Makane wong beli nurut aturane Gusti Allah. Contoh aja kang, contoh e. Ana wong lanang karo wong wadon, uripe bareng seumah, tapi beli kawinan arane kumpul satuan dudu. Kenapa beli mamba dalane Gusti Allah? Sok sih ngundang wali, ngundang saksi, naib lebek, dut terima kula, kumpul kebo beli. Beli, tapi bakal langkah ijab kau boleh beli nuruti aturan agama, diarani kumpul. Ya. Ya iya bocah lanang wah ganteng pinter, mung bakang buyung adeg, ya kaya aja. Satuan tutup. Bocah wadone dangdan bae baka sore mangkat balik esuk, dangdan maning sore mangkat balik esuk, diarani kupu-kupu satuan dutu. Sing lanangin demeni gol wadon di demeni kabe dikawin mebeli ya golongan buaya satuan dutu. Sing sugiye ngutangaken duit sejuta balik rong juta balik telung juta, patang juta balik limang juta, diarani linta satuan dutu. Serok kabe-kabe gula tanah dewek bewa pokoknya sing beli mamba aturan Gusti Allah bakal diarani
satuan. Bahkan Allah tegas menyatakan balhum adol, manusia lebih hina ketimbang satuan. Kalah aja kang manusia, kalah. Bahkan sampean beli nurut ajaran Gusti Allah, masih hebat satuan, masih hebat satuan. Sing bener nyesok gelengan. Penginannya gula tuku botol kalem cilik gambari beruang, ternyata ning jerone susu pak, dinunge seger enak, padahal beruang gambarnya satuan, tapi ternyata ning jerone susu, dinunge seger enak, gawe sehat ning awak, padahal gambarnya satuan, malah anak botol gambarnya wong tua jenggoten, dinunge blenger serok. Ayo ya beli satuan luwih mulia, luwih mulia. Kenapa? Karena manusia beli melu ajarane Gusti Allah. Ana maning botol gambare badak larutan, dinunge adem seger enak, padahal gambare satuan, malah ana sing gambare wong topine miring, dinunge nyublek serok. Jadi manusia bakal beli nuruti aturannya Allah subhanahu wa ta'ala, manusia beli mambadalane Gusti Allah, sengsara uripe. Tapi bakal manusia balik maning dalane Allah subhanahu wa ta'ala, barokah dari Allah bakal dibuka sing langit lan sing bumi. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Kurang langkungnya semantan saking gula, nyuwun agunganipun pangapunten bilih wonten kelepatan atanapi kekurangan saking ungkapan gula awit awal sampai akhire, bilail hidayah wa taufik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.